Masih ditoto ting-ting terus beri alungguk dor turun ting-ting dun dor jadi nyabut gai gue kar ngopo arep melok koncoku ang telung dino neng kene ya semangat ya itu gajian ben kaya koncok-koncok nih kain ton duwe barang ape barang ape yang gelung aku ya sape labimu ape iki wis elek kok njaluk ganti oh itu aku nih labi tipis mesti umi beleng itu Le, kancuk pusing kaya sing dalene tandur kaya antek gegere ireng. Lah tandur gegere kuning lek tandur nek kamar. Lah aku ya seneng kaya kancaku kae Mbak Jumiati. Nang Jakarta itu duwe akeh. Duwe akeh ning nek kowe iki nang kono ki ndrawasi. Ndrawasi piye? Mergo wong ayu ki nang kutha gedhe berbahaya. Ngomongi sapa kuwi lak jarene wong. Kowe nang kene irungku kudu mekro ae kok. Dadah. Dituturi wong tuwa ki genah kok. Pokoke aku sida rebdal. Sida nang ndi? Sida nang Jakarta. Jakarta golek apa? Golek dhuwit sing akeh. Kene ora enek dhuwit. Panggek rong dorane kuwi engko pira? Sithik banget. Sithik banget, sithik banget. Rasa lunga ado nang omah ae kowe iki bocah wadon. Wadon ki wadu-wadu ki wadah. Wadah segala permasalahannya besok nek kowe wis duwe bojo. Pokoke ora kandani aku. Kowe nek angel tak tuturi tak pacul gelungamu lho kowe. Wong wedok kok. Oke aku mesolek run. Nek kowe meksa aku mah nyapa aku arep meksa. Bapak iki sampean tak tarareni. Iki yo dhuwit-dhuwitku dhewe tak nggo budal iki dhuwitku dhewe. Lah karo kaya kanca-kancaku kae. Delok TV arep wis terus Jakarta. Yo kurang marem. Kurang marem nek kurang marem karepmu piye nek kowe ora trima karo aku ya aku pegaten. Kowe ponak aku ya. Pun aku dadak takon mekeneng kene wis cukup. Aku budal aku. Ngewangi lah ku dodol brial iki delengen langganane sakmono kae wis. Duite kurang akeh. Duite kurang akeh. Engko tuku sawah ora enek. Sawah-sawah-sawahmu ora enek sing garap kok. Dodol golek sawah. Sawahmu kae sak kedoke ora enek sing garap kok. Sampai sukete kaya ngono ora enek sing ngurusi. Mbok engko wis perkara sawah engko tak urusane sawahmu urusono. Dalek rut. Arbudal. Erak mi apa? Sito. Iki wong wedok lho kandhanmu angel rum di bojone wis trewet. Di bojone bojomu besok mau kemah. Lah kok ora duwe bojo kuwi golek duit. Iki jane cah wedok piye to pupung golek durung ndek bojo golek dhuwit. Ya besok nek ndek bojo ora wis digolekne bojomu. Ya ngono nek bojone iso golek dhuwit, nek ora iso golek dhuwit. Ora iso ya ora usah dirabi to. Oh goblok men. Nyoto kowe ora kena tak tu. Kenangan-kenangan arepku sida nek nyoro lambene iso keter-keter piye lambe iki nek tipis tinggo nyoro
Jan Kasno enak ini. Tapi kok ngengkel toh? Ngengkel toh lek aku. Udah di sindene dhewe turah-turah kena nggo gawe omah kok. Are nang Jakarta barang udah ki. Gantine wong tuamu ki aku, ra enek bapakmu aku mok nggo bapak, ra enek mbokmu aku mok nggo mbok. Lho. Kowe jawab ora? Kowe ora kena tak tuturi sak karepmu kowe. Kowe ngejep jamu kene mundak lari jamune, briyale mundak akeh sing tuku, dadak ngengkel ae. Aku budhal tenan nek Run. Wah, kowe jane wong wedok piye? Pakmu biyen kok gelem nglairke kowe kuwi jane piye? Mbokmu kok gelem ngukir kowe iki piye? Lah nek dhisik mbok yo dipenging aja ditokke. Ha ngono ki nek konangan pacarmu piye? Yo tangan ae to aku. Konangane kok liyane padu ae jan. Rasa melok-melok wong jaba. Iku urusane wong jero. Eh. Sopo wong jaba? Ha iki kak pacarku sing ngawur tok. Pacarmu rung enek apa-apane, kowe manut karo aku apa ora? Aku yo budhal ora manut. Pupung rung dirabi kolik tak rabi dhewe kowe. Kosong, apa pun angceng orang bidewi. Ayo gemak kok diuyai punahan kok arti nikahi. Ojo, orang kena. Kata nanti. Mas aku leh mas, budal nang Jakarta. Siapa? Leh, leh, leh. Jakarta. Eh, pe kata nanti? Budal nang Jakarta. Wah, apa kena Jakarta? Kosong kancaku. Iki lo budal gelungan kates Thailand gila. Amongin nang kono menak, duit ento ake. Lah yo serat, awakmu lu kesel tegor-tegornya kata ini gak laku, eh? Apa terus aku kondok ini kan ngubah nopamanmu iki ae. Arep gowo ulo iki. Sampeyan karo aku ki rong eh? Janur mlengkung ra rong enek ikatane to, Mas. Lah Mas ora enek ikatane, Rat. Nek kono arep tari ular. Kok tari ular? Aku iki wis koyo kowe rumah aku atiku tak weneh wong kabeh blek lho lah wis ah. Apa sedeng? Oh sedeng. Atine kono nyengkal kok detak mok tambahmu kok gandol loro ngono. Artine katresnanku tak tumlekno blek nang Ratmi kene iki. Wayamu koyo Roman ae. Mas aku tak nang Bang Jakarta, besok nek entuk dhuwit akeh aku tak bali. Ngilu. Sing kurang tanggung jawab ki kolik. Lah kok aku? Di pacar ayune koyo ngono kok oleh lunga. Mbok yo diweni dhuwite ben gak lunga. Lemu kerja rambutmu sampai mrindili. Ngene Rat ya. Samong ya, aku kok gak kok enggak ya enggak. Iya. Dasar sepisan panjenengan aku tresno karo awakmu. Nek awakmu nang Jakarta aku juga pikir. Wong nang Jakarta gak gampang. Jakarta ibu kota ya, iku bukan tumpuan harapan hidup yang bahagia kok ngene iku. Soale apa sepisan? Kowe sangune kudu keterampilan kudu duwe. Trampil apa? Pun amin trampil apa jajan. Aku iso kok. Oh kuwi tangane pinter kok nyolong. Oh nyolong. Nyolong apa? Keterampilanmu apa? Nah, nyolong anduk kuwi. Ora ki nggo kenang-kenangan lek ro ning kono ben ora kak. Kudu trampil. Nek trampil keterampilanmu apa? Paling kowe nyinden tok, eh. Liyane kan gak duwe keterampilan. Kono enek sinden. Apa enek wong angkota kok arep mok sindeni. Apa ning kono kowe arep nyindeni ya licak. Enek licak budal. Ora koro-koro mane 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 man. Enek biskota liwat. Wah, mane man bareng taburan bres eman. Nang kono gak nek gong to, Lek? Nang kono. Ya nek gong ning ora butuh sing. Iso kok liyane sinden iso jahit yo iso. Jahit ora tau ora iso. Terus ping lorone modal kudu duwe, modale kudu kuat. Modale apa? Duit. Wong aku ora duwe duit, ne? Aku kok njaluk sangu Lek Run kok. Kok njaluk sangu ping telune iman kudu kuat. Ha. Nek imanmu kuat, gampang kuwi iso nanggulangi popo. Lah nek imronmu sing ora kuat. Kok imron ora kuat? Nek awakmu telu-telune gak kok lengkapi. Wadah. Awakmu ndok kono iki padha nyetak trituna. Ngerti apa trituna awakmu ayo? Ha. Iki lho, palemu tak kono. Padha wong ki ora padha. Kok ora padha apane? Nek aku ora ngono kuwi, Mas. Ora ngono kuwi. Apane nek awakmu gak duwe keterampilan, gak duwe modal, iman gak kuat. Trituna goblok. Tuna apa ya? Tri iki telu. Dadi bocah apa kuwi? Tuku. Nah, Nai Nasrika.
konon Nagita nukake jajan Nasrika ngono lho. Tegese awakmu nek gak duwe keterampilan, gak duwe modal, gak imane gak kuat, akhirnya dadi tunawisma gelandangan, eh. Terus seneng kaya gak nyambut gawe. Kok seneng kowe dadi wong Bambung? Ya ora seneng kowe, Ron, ora seneng. Wong Bambung ku ora penak mangan rawon dicampur soto. Ajange mung sitok dicampur setrup. Apa iku? Gak mongon padha karo mangan es campur kowe. Ora kok terakhir sekali lek imanmu gak kuat mesti dadi tuna susila. Aku ki kepengin kancaku Mbak Jumiati kae lho. Ora iso kowe nek dadi tuna susila mongko susila saiki transmigrasi. Aku mah karone ngono kuwi mol e. Wis aja kuwatir. Pokoke awakmu aja nang Jakarta. Pekara kalungmu iki njaluk gedene pirang kintal tak tuluti pokoke sing penting idol dhisik mengko aku. Lah piye to kok ora iso nranu kok nek malah didol sik. Malah ngedol goblok men kowe iki kok. Dhuwit enek mari iki lho, dhuwit iki kanggo awakmu iki lho. Rasa budal. Pokoke aja budal dipengin. Aja. Budal masak oleh ora oleh aku budal. Ora iso. Kowe iki jan ora ngesakne aku blas kok ora kerat. Kowe tambah antem Pak Lemo kapok ayo antem lho. Klik. Kancane dhewe are diuncale rono. Kowe tetep budal? Ya nek kene tetep budal. Opo? Iki mojo pahit goblok tukle. Kelo nek tamu kelo. Mas. Iki kok akeh men wong ayu to. Lah sing iki jan bangkok tenan iki. Setu legi setengah tua lemu ginu. Mas. Elah. Sopo iki? Aku arep goleki bapake anakku iki lho, Mas. Iki lho sing entekne rapelan. Iso entekno rapelan ora apa-apa. Bapak iki goleki sapa? Goleki bapake anakku iki lho. Sapa jenenge? Aku urung kenal dhisik, ngerti-ngerti dadi anakku iki. Lho lah cah kentuke ning tebangan kok iki. Kok iso dadi anakku iki? Ampun, biyen aku ning Jakarta. Bapake sapa? Bapake sapa? Bapake bocah iki. Goleki sapa kowe iki? Goleki kancamu sapa? Mas Kolek jenenge, Mbok. Lho, Kolek apa? Iki anakmu anak lu sapa? Cerita-cerita sampean iki seneng sayang. Dadi ning ngono kuwi suka aku tenan. Wis to sayang aku. Awakmu tok tak sayangi lha kok golek sapa? Goleki Mas Kolek. Goleki Kolek. Kolek nyimpen bototan. Mas Kolek iki anak iki. Kolek nyimpen bototan. Aku iki sik tak kowe iki. Rene Dik ya, aku iki gak tau lha seneng karo wedok liyae gak tau. Lah iki anake sapa majare? Lha aku gak tau ya. Kalih iki ra tau seneng wong nek. Nah, ora tau seneng karo ngene-ngene iki nek ra kepepet. Lho iki lho. Wong kok aja kepepete. Lha iki anake sapa, Mas? Kowe iki aja nek. Lah kentokmu kok ndi? Iki aku ora ngerti dadi anak iki lho, Mas. Oh, goblok cawe dok ora krasa. Oh, ngerti dadi anak wong aku ya tau awakmu kok moro-moro. Lah maune piye? Jenenge mbiyen amange Mas Kole amange. Lah mujar kowe ha. Kowe iki Kole nyimpen bototan. Bototan. Sik tak kok budal tenan budal tenan. Lah ngono kuwi njut terus cukup. Apa usah sing jenenge Kole wis ora? Urung. Lah wong ora ora jenenge Kole. Lah aku dhisik dijak wong anu. Sapa? Kayak wong asing ngono lho, Mas. Oh, wonge wong asing. Kowe ora kenal Roro duwe iki. Iki kok ora kenalan Roro geleme goblok. Lah piye aku ya kadung padha butuhe lho. Wong wedok ra iso jaga martabake kowe. Heh, wong martabak yo martabak. Tapi kok rame sekali nih. Oh iya. Iki lho Mas ngarep nggowo aku nang Jakarta iki yo iki wonge iki yo iki. Sing kating ajak apa nang Jakarta yo iki. Yo iki. Wong asing yo iki. Lakon dadi uber-uberan kowe. Ah, semua enggak usah macam-macam mame kowe. Ya aneh. Kaya sing arek Jakarta kono ya dadi apa no? Sing arek Jakarta sapa? Rene. Macan ganteng ketawan metokne sak itik tok. Rene, Rat, Rene. Sing arek ngareni Bagio iki wong asing. Iya. Samen? Aku ya iki ngakune ya wong asing modele ngene iki lho. Aku ora seneng aku dawa-dawa ngene. Tak omongi. Awakmu nganggep iki wong asing bener ya. Iki jan wis wong asing. Iki kancaku ya kancane Mas Kiron iki. Iki kan asing. Asing no. Asing kanggone sampean gak tau ketemu. Tapi kanggo wong telu biasa lumrah ngene iki. Kemarin ngakune wong asing. Salahe dhewe kono ya siap ae kok. Tapi tekno aku ya wis kadung. Lah ento iki karo sapa? Iki omongnya karo Mas Kole, ayo Mas Kole, kapan?
depan. Wah ngawur to. Ala ngoso lali ngantes amine gedene iki lho. Delon lambene kaya sapa ngene? Kaya Kiron yo. Iya jebar kaya Mas Kiron. Oh ya berarti Kiron anak Kiron. Kowe iki kok ndindi mbok sangkut. Lah tak kon nang omahe karo mbake ora gelem. Melo-melo gak dadi tarungokno. Pertama wonge sak pira? Wonge ketok iki duwa wong. Gue dia dhuwur. Wedi. Dhuwur. Dhuwur aku sampai kagedok. Terus entuk iki. Heeh. Lah kowe iki piye nang Jakarta sing ngejak iki? Iya. Jere pengen urip penak. Aku pisan tok. Lho pisan tok lemu budhar rono. Budhar rono to bali kok arek iki bali rene kok wis keadaan ngono. Lah kowe kok iki barang arep mojak nang Jakarta nang kutha gedhe. Lah anggitku ya ben medun mesin kaya iki ngono lho. Aku mau dadek ini, Mas, meripate anakku hilang nih lho, Mas. Tak culek di ini ya. Awalnya jenis lagi ngomprong no Ratemi. Terus terangnya gini lho, Pak Galek. Aku lak seneng karo Ratemi yang gitu. Ngonopi lho, Mas, ngonopi lho. Galek seneng ya jauh cara. Lalu tak kirim-kirimi foto gambar ketek, barangnya masuk gak? Foto gambar ketek. Jangan orang ngilo tenan lho, Mas. Tunggu mau aku budalan Jakarta terus jadi apa? Lah karepku ya tak usahanya kaya iki bendang di anak. Terus di anak ngonopi. Lah Mas, pula bagian apa terus sih? Ya kono karen-karen gelem, kono ini karen, Mas. Belum tak Mas Karen Mas. Oh, pokoknya kerumun kekeren. Ya mah. Senengamu pawedo asli lanang. Ngawur bae. Mulane sune aja kaya ngono kuwi. Aja kaya ngono piye. Kowe yang ngono aja jangan kepilut dengan hal-hal yang belum kamu ketahui. Wong wedok iki sing iso njaga martabake. Wah, lek oleh martabak. Martabas. Martabas. Aku terus piye sing tanggung jawab anakku dadi bapake sapa? Wis ora apa-apa. Alah wis omong prawan bocah wis. Bagio sanggup, sanggup jumuk anak asu. Lah tak titipne sapa? Bagio gelem ngambil anak asu. Hei. Anak asuh ya anak bilang asuh. Apa tuh? Anak apa tuh? Anak asuh. Anak asuh? Anakku nangis sih lho Mas, nguyuh lho tuh. Nangis apa? Gini-gini cuk-cuk boneka kok anak. Kalo ini bapaknya kan milih yang di... Ayo deh, bapaknya milih bapak yang di... Alah. Oh, bapaknya ini yang di gong. Anu gak? Dari pak pun. Ini banyak kok malah ngedeni wong. Rambutnya kaya drakula. Kene-kene tak udange kok ayu temen. Derek bapak. Ah, bapak sopo? Ah, jeblok lem papoke jeblok, Mas. Kene-kene alah. Patut Mas ya, Mas? Pantes ya, umpama awake dhewe anak entar senenge ya. Ayo liling, Lek. Bapak. Ya lah, ciluk. Ba. Ciluk. Ba. Ciluk. Di patak jek, Mas. Eh, kusik toh. Lah, bedan tularan, Mas, bedan tularan. Kusik apa? Aku mbok ya dicedekne kuwi. Sik to. Derek sapa? Aku laku karo sapa? Wis tak ngono ben kowe kene lho. Kowe iki wis kolter wisan. Derek bapak enak, rupane aku bapake ya. Derek bapak. Heeh. Sing anu sapa anak? Iki anake topo iki, Lek? Topo wis mati. Sing anu bapak ki apa, Kolek? Sing anu sapa anak? Bapak ki ya. Bapak ki nakal. Bapak ki nakal. Kablek Pak Kolek. Ora, Pak. Kablek. Gak, di anu arek cilik ya. Lara bak. Ala, menang. Ah, kampleng. Lara bak. Gak. Apa? Ya arek cilik lah. Lah iya. Lu nangis maneh, ngeles kan sapa nak? Oh, Pak Bagio, Pak Bagio. Oh, Pak Bagio nakal kampleng. Lara bak. Kemeng. Aku sok kemeng. Kemeng tanganmu sak gedang-gedang srutono. Iso kemeng. Wes, alah. Di manuk ya? Ngomong tumpang suh ibu gak diatur. Manuk piye ta masih dikucret ngene kok manuk. Iku lho manuke. Wah, manuke. Nah, pengen ngejak. Bayak engko mudar rasane. Nek dijak sing apik. Alah, laki ndase sing ndi iki? Lho, aja dijungkelne ta mati kok iso ngawur wae. Aja kaya ngono ora apik. Aja nyetret ae dadi gak tumpuk-tumpuk nek ngomong lho. Bapak iki lho, Mas, ben gak kena. Melok cepet liyo. Melok cepet jamu liyo. Jamune ya kursi tok iki kok ngawur wae. Kita bojoku bareng kok iso. Lanang kok wedok iki. Hus. Wedok ngono kok. Lah iya lanang apa wedok kan ya pantes aku takon. Iya. Nek wedok induk celukane. Nek lanang ora mesti lanang masak wedok ya enek kok. Nangih aku celukane. Iya. Iya. Alah, alah, sak mene kok. Alah. Heeh. Delek sik. Bayu nyokot e, Pak. Masa kok
Jan kowe. Lah nyapa ketemok mie. Heh. Aja di aja diguwaki to. Wis, Dok. Mangan nang jero kono. Mangan nang jero. Mangan nang jero. Mangan. Dimong nang jero, dimong nang jero. Alon dimong, dimiki nang jero wis. Beres ku mlumpuk nang kene sok jatuk tok kowe dadi korbane Bagio sing kepira. Sarungku engko mbok aku. Sarung dine. Mas kontar bali ya, Mas. Ya ya ya. Masak cah sah sak mono jere kok anu iki perlu adik ngono iki perlu adik perlu adik iki tutup pisan iki ya ditutupi kana di bareng jero kowe sok neh aja kaya ngono bab aja bocah wadon kremok gowo sak karepmu dik kene lho diangkat ngene lho lah ngono kowe kok aja sak wong kira ni bae sir karo ponakane dhewe iki bae terus piye to lek iki lek lah iki ngangkat iki lho kok dadak sir wancen wong iki gotong royong wong lanang karo wong wedok iki kudu dadi sitok kudu padha ora kena engkel-engkelan gotong royong ya budaya iki bareng-bareng kudu dadak ngawur wae iya iya gowo kalam lebono mi hebat awak mau di kelakon jangan arah wedok-wedok kau sunan Jakarta ya karena apa sih? Bejo ngawur ya. Tapi pois ngerti kuto gitu ya rame nih kuto. Aku roh. Neng kue ratau neng kuto ngerti rame nih kuto. Orang ngerti dalane wo si domawut kue. Kono ki rame kendaraan. Kau yang rapat dekat roh kene. Nuh Jakarta kono rame. Kendaraan kau yang ngono kayak nyetop kendaraannya naraiso selip-selip tangan nutal tuh gelnek pindo. Nyabrangnya kau raiso. Kau kendaraan lo tau kau ngono orang nek pedote lo. Orang ngono mungkin Jawa nek orang Jawa kau cuaca kau. Mana mana apa mikir mau deso kau kata macam-macam lo kono. Kau isap pun ane kali karmo gawa bocah wedok sampai dana orang nek ngurusi. Kau nyegat taksi aku ya raiso. Kau dindi mau sanggupi wong dia gawe he? Dindi sok gulek gulek gawean. Lek apa? Gula uang sing modele kaya aku sio-sio nang ngene iki. Lah kok sia-sia kon sia-sia lek kowe. Wis rupane ra enek sing memper. Apa manggil ganteng kowe? Kok geliane enek wong macak pisane mporek kon. Rumah saya tak saingi. Lho ya ora ngono. Jalmu ki tan kenane ngino. Giri Lusi, nek kowe ora ngerti tatanan ning kutha kowe aja sak karepmu dhewe ngono. Ngono ki ora payu diuntung kok penane kolek rong budal. Jenenge sarakno karo liyan kok mak iku. Manggit piye karepmu? Bareng to tangane. Jenenge wong iku ora kamno di. Manggit opo? Mbak Nas, golek ember Mbak Nas. Opo? Diadah susu. Lha lha apa? Lah wong mbok perah manggit ngerti nek ngomong. Ya tak. Kaya Ratmi barang kan mestine dek iki ndok desa kepin ngembangno bakate. Lah kok jeneng kok usuh ki nang ngene Jakarta yo karepmu yo opo? Karepku yo ben ro Jakarta. Ora iso. Jakarta ben Jakarta apane? Kowe kok jawab laku dalane ning Jakarta? Nang jajal. Pengerti dalane? Ngerti kowe jan Jakarta. Ayo. Ayo. Delok dadi penumpang ae. Ayo jajal. Ayo penumpang. Ah dadi penumpang. Kowe carane netop kendaraan iso? Iso. Iso kok. Gayamu potongane. Yo sopir. Heh, pandang ke supire. Ayo. Ora iso lak. Tenan kowe. Brek. Stop, Pak. Nang ndi? Pasar Turi. Ke Jakarta kok pasar turi? Ya? Jakarta orangnya pasar turi. Lah kok Jakarta yang pasar turi kok garo dalane kowe? Eh? Oh, enek sing taksi. Wis Surabaya ora apa-apa, Surabaya apa? Surabaya ora apa-apa. Surabaya jajal sih. Stop. Nanti. Surabaya, Pak. Surabaya iki katene nang Malang motor iki. Malang, goblok. Lah didelok letere. Kok dene goblok. Nyoto ora iso. Stop. Nanti. Malang, Pak. Ngawur ya, ketemu Mojokerto. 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 Gerak jalan. Goblok. Anjing gak dipasne kok. Stop, Pak. Nanti. Mojokerto. Oh, kan nang Krian. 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 Goblok. Stop, Pak. Nanti. Yang dindi. Kurang nanti. Kowe kudu numpak. Kok iso ra nang ndi nang ndi? Lah aku nyandi ndi ya apa gak tau cocok blas. Ha nyopir, nyopir. Kowe ben dadi penumpang. Kok aku penumpange anu krenete. Matane ra roh krenete urung budal perang ditinggal. Din. Padha laksone. Din. Iki padha supire ta iki. Mulane kok padha nglaksone. Lah ngerti kono nggawa kendaraan we kendaraan kok dadak awakmu dadi penumpang. Penumpang. Lah kowe ra gelem alon-alon. Tin. Tin. Kupinge remuk mbek iki. Ora nyetop blas kok. Heeh. Tin. Oh, patung polisi. Uang. Uang. Asing gobloke kowe mulane nak budal nyopir ngombe brial. Stop.
Jalan. Stop. Jalan. Kuwato ae dipilih. Stop. Jalan. Lha kok gak jalan dhewe? Tahu gendeng. Lah kok ora apa? Awakmu ki wong ora lintas. Gandeng arek grendeng. Anu kumatayane dadi umatmu lha kok nyancane numpak sing nek sing goblok ki kowe muate ki muat piye kendaraane piye? Kendaraane piye? Saiki ngene. Apa? Diatur. Diatur apa? Aku penumpangnya. Heeh. Awakmu sing anu. Oh, ngono. Ya, ngono. Beres, beres. Ayo. Di Jakarta ya ning Jakarta. Stop. Nanti, Mas. Jakarta, Mas. Tuh apa? Kok kire. Kok kire. Apa ini Jakarta kok gawa kiri? Ayo budak budak gede orang urusan gak apa-apa ayo orang apa-apa ayo segera kiri gawa kelapa gawa kelapa ayo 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 kiri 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 siji sitok gas sitok gas siji siji loro kiri kiri to satu to telu patuannya racur telu apa angge ku ben dadi rong paket. Lima. Lah salammu gawa kiri. Minggat to kowe. Lho nyapa? Aja nang TVRI Surabaya kowe. Lah salammu gawa kiri. Mangane iki suatu peringatan kanggone. Peringatan-peringatan apa? Aja kok gampang janjel-janjel sing enak urip nang Jakarta. Kene kota besar. Ngono kuwi harapan kene ku pinurip enak. Kene seperti dikelola dapat jamu iki. Iya, dhewe kena kaspo ngono. Kena kaspo apa enggak? Ayo tambahin jamu brial. Lah ngono. Kuwi jahe wono barang ning jero kono enak-enak. Ngono, temu kuning iki tanpa efek sama.